John, nyapu ning kono iki. Tas pelayan nih. Aku diuber kek. Rene, uber apa rene sini. Uber apa kek? Saya panik men. Tak omong yo. Aku mau ning kono ning alas lek uge ning golek apa jenenge manuk sriti lho. Jan. Lah kok enek celeng lho kek. Gede ta omong. Ki, celeng lho arep nyokot sikil jare mek semene. Mek yo gak semi lho men. Ngomongi. Ngono ora panik piye jak. Ndak celeng. Ibangane tuber dep kolektor. Ora pilih tuber celeng. Ora apa. Piye to? Ora masalah celeng utawa debt collector semua ngomongne mau lho. Masalah donya akhirate lho, Pak. Atuh ti men golek dunya akhirat iki. Sing akhirat pikir soal lho. Iki to iki jan iki kok malah ngono diomongi. Pisang geni nyapu lho jane. Malah ngono. Gayane ora ngerti agama. Padahal lek di sawang-sawang bedino iki luwih pinter dhek kok aku. Macak goblok gayane, rasane kok enek pemberontakan nih di balik semua ini. Ngene lho kayak kamu ora kok malah ora mikir dunia akhir. Masalah kecopot ning kulit lho. Bahaya. Copot iki aku rame ning puskesmas tok pertama, ora tidak ngobati. Bare kuwi iki enek tahap nang resiki najise celeng ngono lho. Dadak ping 7. Gek enek lebune ning resiki ngono lho. Dine yo bener omonganmu yo ora kleru, bener ngono. Tapi yo ngene tak omong. Ojo tenan celeng. Wis ora lek celeng ki bahaya. Najis, pangkat dolanan celeng. Sadaro. Sopo kae mau? Malah ketisru ilmu sono. Ini lambene ngono. Kayak barongan. Bisa. Kira ngopi adalah mending. Piro iki? Apa ya men? Esuk iki. Apa? Oke. Balongan untuk mengidan ra masalah. Penting dhewe ya. Punya aku Duh. Kok jadi gini.
Alah, kasih berarti malah ini ketemu. Aduh. Eling ngomong eling, rawan se akeh, rondo yo enek, puluhan se akeh, dokter se praktek, pramugari se miber, tani wes siap. Sabar wong, sabar. Ujian. Sabar wong. Sabar golek neh. Golek neh sik akeh. Sabar ya wong ya. Sabar. Sadar le, sadar. Sadar le, sadar le. Oh ya, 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 ya. Tinggal akhirnya buat panggilnya. Bicaranya kudu cerita aku mungkin. Minimal rada kalong. Basa esno mengki. Kudu cerita apa wae, wis mbuh carane aku dina iki kudu golek wong sing arep tak cerita. Jam. Sedurunge budal itu saya nggak rosin. Ben nomor siji budal teko wis. Anak-anak belum kali dipakan iki. Aduh, ya jenenge layo. Ndek zaman berjuang. Wes berjuang malah kelangan anjay. Biene aku ngopeni berdiopeni ditinggal rapi anjay. Sopo to kae? Ora dikancing le mlebu. Diomongi ora dikancing kok.
aja nyapa lho awakmu ki. Urip lu panggane ngono. Apa? Rene rasa gaya. Ki dadak nangis bareng ki yo nyap. Cut. Niku kene. Aduh. Piye nyapa? Apa neh ki panggane ngono ae. Alah. Tak bocah. Lanangan tae. Apa? Ambiar kabeh wis. Ya, Cinta iki, mesti cinta iki. utuk ora mek trimo kuwi. Aku waleh aku. Biyen tak openi. Waleh. Hei, awakmu rene. Jebuse cerita ngene iki lho ping 5 karo aku. Dan kabeh isine padha ae. Wis ora usah ngono-ngono, ora usah. Beda sing terakhir iki beda wis enggak beda iki. Mau kapakne kok sing beda. Iki mau kapakne. Ora tak apa-apane. Lah mangkane iso ngono apa? Piye ceritane piye cerita. Slumet aku Pak. Iki mau jan tenan. Ya aku di WA terima di Ngene iki putus apa ditinggal rabi? Kunci sambitan. Tinggal rabi iki. Heeh. Kalah dhisik. Iki aku wis ngene iki arep melu ijab iki ditane kuwi. Piye jajal? Cerita sing genah aja mulek lho jane. Kok cerita koyo kemu ngono. Ngene lho Kak Rido. Ya bener aku iki ora duwe sandean. Ning aku iki kalah ambek konveksi. Oh alah. Ceritane ngono, Pak. Duitku yo mek watu kae. Kowe mbiyen yo ngono ceritamu. Kalah gara-gara motor. Ora apa-apa ora duwe motor. Kowe kan duwe L300 lho sementing ngomong ngono lho. Dan Setir bunder. gegek kan. Terus piye? Kamu rene iki njalukmu piye? Aku njaluk anu, Pak. Njaluk anu apa jenenge? Tutur ngono. Niatku ki aku ora prono nekoni. Nek niat adikku ki ora nekoni ora tak. Tutar. Aku wis waleh. Lambe kuwi mimiren wisan. Ngono lho. Ngomongi awakmu iki waleh aku. Lu genahi ngomongi sapa kono adam-adam sauki ngono sing genah kena diatur. Kowe iki lho. Nek jujur sik ora usah kakek ngomong ki lho rungokno ngono lho. Saiki ngene. Urip ki yo pancen yo ngene. Nek ra kesel kuwi dudu urip. Masalah tresno babakan tresno yo pancen ngono kuwi. Nek sik sak temene kowe gur trimo gendaan. Wis gur ngono kuwi. Nek baru mau nggih tenanan bebojoan, nggih keluarga tenan. Kuwi yo ndak beda, ceritane gak ngene, ngono lho. Piye? Aku iki bingung aku ngomong awakmu. Tapi sak temene tresno iki yo ngono kuwi. Aja mau ge bingung. Nek pancen duduk jodohmu ya duduk jodohmu, wis Gusti Allah iki Maha Welas. Kowe esuk iki panggah enek wayahe, enek wektune. Karek ngenteni, makane saiki dinane saiki awakmu sik piye? Ya kerja sing mempeng, ngibadah sing kandel, barokah mudhun, kowe esuk ditemokne karo sing mau kepingin. Ngono lho. Piye? Kurang genah piye nek ngomongi, Jajal? Aja ku panggah ngono ae kowe. Jajal. Ora ono, Pak. Kemben yo tenanan lho. Niat iki wis tenanan, wis gathuk. Tapi akhirnya piye? Domi kalah ambek klambi Yo iki lho. genah to. Konveksi iki klambine akeh. Aku mek sik. Seto. Lah wong biyen kae lho, bocah mungkin ki wis tenanan. Lulus sekolah ki lho, langsung golek penggawean, terus penggaweyane bapake apa piye? Mempeng ibadah mungkin yo mempeng. Awakmu paling sangat ugal-ugalan. Aku iki pokoke ngene, Pak. Piye? Iki aku wis ngene, ngene iki semacak kan ning montore wis nggawa. Lho. Kowe arep ning ndi saiki arepan caramu? Ning kono KUA. Weh. Endi bolang kono to. Sik to. Wong nek rabi iki lho, apa yo mosok langsung saiki. Iya mau wis ngono. Datang. Rakir Kowe nek rono nek trimo
tinggi ngobrak ngabrik urusane wong ra usah rono. Tapi nek niatmu tali silaturahmi ra apa-apa. Sembo iki saya ngecane ilmuku iki. Ilmu apa? Ilmu ning gunung. Alah. Ora ro kowe. Ketek merenges kae. Ora. Lah apa? Ganti neh iki. Rok sasi kene oleh aku. Gane bapakmu iki. Ngesakne bapakmu. Ya sise ora ro. Ngesakne bapakmu ning omah. Basise ora ro. Bahasa. Apa jenenge? Apa? Orang-orang iki keben ijo sandi segoro. Sak karepmu. Wis, aku saiki angkat tangan aku musuh awakmu. Aku yo angkat tangan. Budal aku apa? Nggih. Budal kok iki. Kowe nekat. Bene. Diomongi nekat. Wis usah. Ora usah. Jangan. Bocah kurang ajar. Jangan lupa komen, like, subscribe, share. Makasih, Wong.